Asik. Rasa juga. Saya ayo ada yang situ. Mas Guda, Masnya, Bapak Nyari. Wewe radio, Shoni. Oke. Asik. Rasa juga. Bekan sih, si rawuh Pak Depardi. Nggih. Juga rawuh teman-teman, bawa Supardi bagus saking Jaten. Yuk. Yo. Musuh wong tua sing alon-alon. Kowe ya jasa layani aja. Kasare sore yo penak Mas Marno. Yo. Yo. Nyanyi untuk jenengan mawon, Mas. Yo. Iki kae tekone kering ya.